Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada Sunan alit Allah cinewi telatah pasokan gunung gadong tunong ipot hon panen turah browah sumber makong nyukupi butuhing tani sora manggalan Aturaken saking Bapak Bina, Ipen ambal warsanipun Jeng Esi kalian Jeng Ana, panjenengan katuran nyakar kanthi Solo, sugeng hanawa krida, mugi-mugi panjenengan dados ingkang pinunjul. Sumangga.
ladong ladong